memuja lan memuji dumateng ngarsaning Gusti ingkang karya jagat salwiring gati wiwit purwa madya wasana tinebehna ing rubeda lan sambekala wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawing kodrat saking panguwasaning Gusti kang akarya jagat nalika samana kaapit dening para pinisepuh para sesepuh ngagem busana sarwi kembar kalih tindake salira amrabata arya gajah nguling alon-alon Siratmaja pinanganten wondene ingkang asta wujuding kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru ingkang sinebut kembar mayang pinangka sarana dauping pinanganten kembar wus ngarani padha mayang iku kembang kembara kekarepane kembara tresnane kembara alon-alon saya caket saya cetha saya cecak saya ngalela Siratmaja pinanganten ingkang samya umiring tindak alon-alon ingkang ngasta wujuding pisang sanggan pratandha pasrah bongkokan tumangkeping pisang raja raja wis ngarani ratu sageta minunjul pepindhaning raja Tawi Nalendra Agung Binathara pasrah bongkokan para widodari sapta cacahe utawi 7 cacahe nenggih Bathari irim-irim warsiki gagar